Lila linari saya kadriya yasmara marang risang katirate arate ratune wanca kembang jaya kusuma asendring kula wonten timbalan iki kadhaku Kang Mas lawan sira Yayi Andika lawan Ambaliku wonten dawuh Kang Mas iki mengkene ya Yayi Siadi malah dhisik ana laku matura kelawan Kanjeng Rama Prabu kalamuntapun Kakang Dalasan Siadi bisa mungkasi karya nyatane bisa mboyong putri katrune pisan makaten Kang Mas iya karben bombong penggalihe Kanjeng Rama Dalasan Kanjeng Ibu nggih lajeng paduka Kang Mas ya pun Kakang bakal lontonan kelawan Mbak Yu Yayi Dewi Ambo ngiras pantes karo nonton kaendahan iya Yayi nono aku ya Yayi luwih dhisik sungkem kuat ana ngersane Kanjeng Rama Prabu semono uga pun Kakang oh nggih nek kecela mekaten keparing kula ngurumi ini lampah to Kang Mas garwaku Yayi wong ayu Yayi Dewi Ambo ya kepriye Yayi duh Kakang Mas iki mayangan dene kula saged kelampahan ladi kelawan paduka Kang Mas Dewa Brata ingkang tetila rinten dalu kula namung tansah nuwun dhumateng purbaning Gusti minjang menapa kula saged nampi pengayoman priya ingkang dados dami-damaning manah kula kejawinan paduka Kang Mas Dewa Brata. Iya, semono uga pun Kakang Yayi. Jroning tiyasing pun Kakang nalika ngarep pun Kakang wis matur ngesani Kanjeng Rama Prabu Karsendra. Kalamunta sejatine tresna iku mau suci. Peparinging Gusti kang akarya jagat. Mbok menawa ya dina iki Yayi. Pun Kakang Dalasan Siadi wis pinesti dadi jatu krama lan maneh ora ana putri pepujaning ati kejaba mung jeneng sira Yayi Dewi Ambo nenggih pausan Dewa Brata yektine uga wis ketaman Bramtasmara darbe katresnan kelawan Sang Dyah Ayu Dewi Ambo semanten ugi Dewi Ambo pering cita nggih muhung mring Sang Dewa Brata ingkang nedya den ladosi nedenge mriksan endahing swasana satongat ngendikaaken panglocitaning penggalih
ngagung kali kedadak mlebat Sang Maha Guru. Sanes gurune Sang Dewa Brata nggih Sang Rama Parasuya Rama Bhargawa. Dewa Brata. Dewa Brata. Waspadakno kang permati meningno ciptamu menepno rasamu. Aku sapa Dewa Brata? Brata Jimasa Semban kula Kang Mas punden kula mangke prating delahan. Wonten menapa Kang Mas? Sinten ingkang ngraridu penggalih paduka Kang Mas Dewa Brata? Ngantos kagiat kagol kogel raos manah kula. Ngantos bingung raos manah kula nggih kula ananggapi kepareng paduka Kang Mas Dewa Brata menika kados pundi wonten menapa to Kang Mas? Kula panjenengan paringi dawuh. Iya. Yayi Dewi Ambu. Iki kados pundi? Sing gedhe pangapuramu ya Yayi. Kalimput arasaku. Kalimput arasaku nganti aku lali Purwadasina. Kawruhana. Ambu. Sejatine iki sejatine pun Kakang Walaka kelawan jeneng sira Yayi. Pun Kakang iki mau nindakake wadat tanpa krama. Dan kula Kang Mas, nggih paduka Kang Mas menika putra Narendra sampun ngantos lelemeran lho Kang Mas. Ngendika paduka sekali-kali sak menika kok benten. Lepat kula menapa ciri gesang kula menapa? Aduh Yayi. Sira iku mau Sulistya ora luput ora gethek ora cincin pun Kakang prasaja nindakake yaiku wadat tanpa krama. Nanging pun Kakang prasaja yen to yaktinipun Kakang uga tresna kelawan Siadi, tresna kelawan sira Ambu, nanging sumurupa ya Yayi. Wong tresna kuwi ora kudu andarbeni. Menawi kula boten ngaten Kang Mas, kula sampun prastya. Sinten ingkang saged ngasuraken kridanipun Kakang Wahmuka lan Narimuka? Mapan menika ingkang kula suwitani. Lan panjenenganipun Kang Mas Dewa Brata nggih sampun midhanget. Tunggul yudane tanding karo Wahmuka Narimuka kukupane putri telu pisan. Nanging kenging menapa paduka Kang Mas kandika ingkang kados mekaten. Menawi ketela nindakaken wadat tanpa krama nggih sampun ngantos damel suwaneng manah kula boten sisang lebeti sayembara kukupane putri. Menawi kados ngaten menika do Kang Mas, paduka menika sami kemawon badhe damel piranging gesang kula. Menawi tetewa kados mekaten. Kang Mas kula kedah kados pundi Kang Mas?
Sang Maha Yekti sawung sing semedi patramukaan dangwani ngaliwijiling sasangka pangopo dadi anila krami paduka nyiget lampah kula paduka menika sinten Werdiya aku iki pendhita ngayam alas tegese aku iki pendhita kelambrangan ora papan ora dunung ora dongko ora kayangan kandang langit kemul mego yen kowe arep ngerti karo aku paraku Resi Rama Parasuya Rama Bargawa aku Resi Rama Parasuya Rama Bargawa ya kowe Dewi Ambo kasinggihan dawuh paduka Sang Resi eneng apa kowe mlayu-mlayu iki Estunipun kula menika ambujung kaliyan katresnan kula. Sapa katresnan? Boten wonten malih. Kejawi namung putra ngastuna ingkang kekasih Raden Dewabrata. Dewabrata. Kawula nuwun inggih. Ngerti ya Dewabrata kuwi isih swaku ya muridku. Aduh, Kang Dewabrata menika siswa paduka. Iya. Sang Resi mantete lho mekaten. Boten wonten malih pengayoman kula ing saged pitulungi dumateng raos kula kejawi namung paduka Sang Resi Rama Bargawa. Karepmu kepiye? Iki. Estunipun kula sampun kalajeng tresna kaliyan putra siswa paduka Raden Dewabrata nanging panjenenganipun mblenjani janji. Mblenjani janji kepriye? Ing sekawit panjenenganipun inggih anggadhahi raos tresna kaliyan kula. Nanging menapa tesababipun namung sakedheping netra panjenenganipun kagol kagiat lajeng panjenenganipun nelakaken menawi panjenenganipun boten kersa nampi pasutaning wanita ateges piyambakipun nglampahi wadat tanpa krama. Aduh lajeng gesang kula menika kados pundi Sang Resi kula paripaksa nyuwun pitulungan paman paduka Sang Resi. Yo. Ambuh. Kula wonten dan. Aku iki Resi utawa pandhita kudu bisa aweh pepadang nanging yen to pancen kuwi bejamu aku mung suka pitulung. Yen pancen nglenggana si Dewabrata ya bejamu tak ripiye wadene nek pancen ora gelem si Dewabrata. Ya kowe kudu pasrah marang pangwasaning Gusti kudu nampa kanyatan adiring lelakon. Sang iya. Namung wis paken dawuh paduka coba sepingkira. Tak temonane. Para mursi ngaturaken sumungkem ing pangabekti kula mugi konju. Oh, ya, bekti wis tak tampa. Dewabrata, wonten dawuh Rama Premban. Apa bener kowe nampik katresnane Dewi Ambo? Kasinggihan dawuh paduka Sang Resi. Rikala ngarep jare kowe kandha tresna, nanging apa sababe saiki kowe ora tresna? Pangapunten. Rikala semanten kula nelakaken raos katresnan menika karana kula dereng mangertos menawi paduka Kanjeng Rama Resi menika ingkang tansah njampangi lampah kula. Lajeng kula kengetan menawi kula menika nglampahi wadat tanpa krama. Dewabrata, wonten timbalan iki ngadhep kowe nglakoni wadat tanpa krama. Kok nganti kowe kuwi duweni pakarti kang kaya mengkono sababe inggih. Tonipun
pun sinten ingkang kula tulat, kula namung nulat guru kula inggih namung Paduka. Kanjeng Rama Resi Jamadagni inggih Rama Bargawa. Lampah kula ingkang mekaten menika kula namung mestuti dawuh pangandikanipun Kanjeng Rama Resi Rama Bargawa. Kala ngarep wis ngucapake rasa tresna. Kasinggihan menawi kula menika anggadhahi raos tresna nanging tresna menika mboten kedah amajipi. Mboten kedah anggadhahi. Saiki lakonana. Wengkunen Dewi Ambo mboten Kanjeng Rama Premban. Kula trimah mupo menawi kula kadhawan mengku kelawan. Yayi Dewi Ambo kula sampun kalajeng inggih menika prasetya kula madhap tanpa krama kula nulat dawuhing guru. Dadi kowe badal dawuhku. Kawula nuwun iki nek ngono kan nyoba karo aku. Kanjeng Rama mboten mekaten ingkang kula pikajengaken. Menawi sedaya peparing Paduka piwulang aji jaya kawijayan sarta ngelmu sedayanipun kula pepundi. Nanging setunggal menika dawuh Paduka supados kula nglajengaken mengku Yayi Dewi Ambo. Kapejalana sendika ndherek dawuhku padha kewani karo gurumu lan jajal kaprawiran. Menawi keparingipun Bapak Guru mekaten kula namung ndherek. Namung sampun ngantos klentu penampi menawi kula menika wantun kaliyan guru yen panjenengan ayo cobanen gurumu. Rasane atiku. Aku duwe putra siswa marang kowe. Nadyan akeh putra siswaku. Saking sing banget konjem ana jroning atiku kejaba mung kowe Dewa Brataya sumurupa. Dina iki mung kari pungkasan nggonku ketemu kelawan kowe Dewa Brata. Kowe bisa netepi kan dadi prasetyamu. Kowe nglakoni wadat tanpa krama bagus, kowe tiru kaya gurumu, tiru kaya aku. Dina iki kowe tak sabda kowe bakal duwe ngelmu. Kowe bakal duwe kedunungan ngelmu sing bisa netepake marang matimu dhewe. Kowe arep kepengin mati wanci-wanci bisa. Mati saiki bisa. Mati kapan wae bisa.
tetepno dhewe lan pungkasane ambo dina iki wis dadi purtamu mangsa bodho karepmu kepiye. Raden pepunden kula lajeng kula cemadhong dawa kepareng paduka Raden Dewabrata kados pundi Raden. Ambo garwaku Yayi Dewi Ambo wonten timbalan ing adawu wis saiki ngene wae nyatane aku wis walaka kelawan jeneng sira yen to aku iki wadap tanpa krama luwih becik dina iki malah sira tak kundurake marang Praja Kasipura tak pasrahke ana ngersane Kang Rama Kanjeng Rama Prabu Karsindra Lestari nggone Mukti Wibawa mbok menawa liya dina bakal ketemu kelawan priya sing bisa ngayomi marang Siadi. Sanget pengendika paduka kula penan wangsulaken dumateng negari Kasipura Kang Mas ibaratipun gesang kula menika kados lepasing warastra lepasing jemparing luput pisan kena pisan kula mboten saged swita kakung menawi mboten paduka Kang Mas Dewabrata kapejawana sendika nederek Kang Mas. Wit saking agenging katresnanira Dewi Amba marang Sang Dewabrata wonten ugi Sang Dewabrata yektine uga tresna kelawan Sang Yayu Dewi Amba ananging karana Denira wis prasaja nglampahi wadat tanpa krama nganti ewuh aya ing pambudi raos sing penggalih nenggih Sang Dewabrata kabujung-bujung kelawan ingkang garwa Dewi Amba sakala rikala semanten noleh Sang Bagus Dewabrata ningali kawontenanipun tetaneman ingkang awasta glagah wujuding glagah satriraman kaya godhong alang-alang nanging kaku kaya sada sami sakala kabethot witing glagah linepasaken ing cipta namung kinarya ngagara-gari ananging kodrating Gusti kodrat datan kena den wiradati pas kebak ponang glagah kadya kilat tumanceping jaja jajanira Sang Yayu Dewi Amba tatas tuntas dununging pasti Dewi Amba rebah wonten pepangkone Sang Dewabrata.
Sugra pinentang endane kaya warastra kaya jemparing nanging datan punika kalemta punika wujuding glagah semanten ugi Dewi Amba datan mundur karana nyemerapi menika wujuding glagah kininten kalamunta datan tumama marang angganira kocap sami saka punang glagah tumantep jajanira sang Dewi rebah wonten pangkonira sang Dewa Brata. Dewi Amba pun kakang mangsa luput nimas kelawan Siadi. Ambo aja kleru penampamu ya Yayi kalamun yektine pun kakang jugun darbene rasa tresna lair batin kelawan jeneng sira Yayi. Mung karana pun kakang gemo darbe sumpah sarta prasetya kelawan guruku ya sembahku sang Begawan Rama Parasu ngantipun kakang ewuh kaya ing pambudi rasan ngatiku ambo Dewa Brata kok mung tekan semene lelakonmu Dewa Brata nganti lati karo pakarti ora nyawiji dosa apa sing bakal tak sandhang aku duweni katresnan ora bisa kasembadan peda apa aku urip luwih becik pun kakang kepingin bakal bali marang tepet suci dina iki sabab aku bisa nemtokake kapan matiku ya dina iki aku bakal kepingin bali marang alam kamuksa